sama Mas Zainuri atusipun keparengipun kundur. Oh nggih. Nggih, binjing badhe suwar mriki malih pun kirapaken pun dherekaken dening Rama tuwinipun. Ya, tentunipun binjing wisudan kirap badhe kalampahan kadherekaken dening Bapa Poniran Ibu Tumini ingkang saking laladan Tegalrejo Lembean Magetan. Ya, sudah ada Gojek tadi di sana, sudah ada Gojek siap mengantar ya. Online kaya ngene iki. Jamane jaman no ya. Emang yo nek sepur. Oh, nek sepur. Mau odong-odong ya. Odong-odong. Sepur kelinci. Nyeterke wong jagong. Oh, nggih. Lanjutke Mbak Suci. Monggo lanjut. Cadetan sajroning ati. Yeah.
Aqua. Iki lho sak kredus kuwi. Heeh. Disponsori Aqua, Mas. Lah iya to, ngono kok ya yogane kok Aqua, Aqua, banyu bening titro. Banyu bening. Oh, bening-bening ya. Ndak tuku muni piye mau? Bening. Oh iya iya iya, ya ngono kuwi. Iya. Cadetan sajroning ati. Datang dulu. Soyo merahati. Ya ya yo, ya ya yo. Aku kowe tandikanmu. Ada dangdut, ada irama gedruk.